Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Abdul Wahid Fauzi bin Bapak Mulyono, engkau saya nikahkan dengan anak putri saya Ajeng Meliana Cayanti dengan mas kawin 5 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ajeng Meliana Cayanti binti Bapak Sudarsono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Biar ada tekannya langsung bisa gitu. Ada tekan biar langsung ini nyambung. Ketika nanti bapak tunai, dia langsung terima tunai, saya terima. Sama terempat mau, sama terempat mau. Dan langsung terempat langsung. Dapat tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Abdul Wahid Fauzi bin Bapak Mulyono, engkau saya nikahkan dengan putri saya Ajeng Meliana Cayanti dengan mas kawin uang 5 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ajeng Meliana Cayanti binti Bapak Sudarsono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Barakallahu al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'amin, hamdan yafi na'amahu wa yukafiru mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama jama'na li karimatihi wa ala sultanik. Allahumma alif bainama kama baina sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainama kama baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainama kama baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal Khadijah al-Kubra wa alif bainama kama baina sayyidina Ali al-Murtada wa Fatimah az-Zahra bilutfika wa jidika innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jam'a bainama bil afiyah wassalamah fid dunya wal akhirah. Allahumma barik lahuma fi nikahihima wa rizqihima wa dzurriyyatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bersama DMA Musik Tulungagung, monggo Bapak Ibu dipun midhangetaken. Syair ini hanya untukku, ku nyanyikan lagu
besar cinta ini padamu kasih, ku curahkan kasih sayang hanya padamu. Bulan saja mengerti diriku, aku ini sedang jatuh cinta padamu sayang. Apa memang tiada kau merasa, atau memang tiada dirasa getaran jiwa masih terngiang selalu merdu suaramu kasih. Ku tuliskan syair ini hanya untukmu, ku nyanyikan lagu ini hanya untukmu. Oke, sudah saya kasih satu teman lagu bareng-bareng di Manusia. Hanyar ngiswara pradungga munyo hangrangin keplok imbalang ngedase. Nuli ana gondo harum mangambar angebeki jroning sasana wiwaha. Nuli kaweryan ana teja angeng wong mawa praba. Tuhu menika ta tejanira Sri Atmaja penganten putri kang mijil saking sasana Tepas Wangi arsa manjing ing sasana Rinenggo. Sampating busana ingkang hanging mba busananing Prameswarinata kadulu saking katebian ambyor momcor pating calorot pating galebyar kadya Kartika silih pernah. Kartika kang aran lintang silih pernah alian prasasat kadya dene kang lintang lagya alian. Alon-alon anggenira lumaksana penganten putri kakanthi dening Ibu Juru Sumbaga inggih juru pangrengga busana saking Ratna Salon. Kawis tingal sumringah pasuryanipun anggenya lumampah
alon-alon hanengenaken kasusilaning pagesangan. Mangkono anggenana tindak penganten putri saya dangu cinaket wonten ing papan ingkang tinuju inggih sasana pinajang ugi ingkang winastan sasana rinanggu. Daya-daya penganten putri kadharaken minggah tumuju pepanggungan. Arsa kadharaken lenggah mapan wonten ing dampar sasana rinengga inggih sasana pinajang. Mangkono penganten putri Dasarwanodya kang ayu rupane karengga ing busanane marma kalamanta cinandra kurang candra luwih warna. Palarapan nyela cendani grana ngrungih alis nanggal sapisan. Rekma memaang ngembang bakung pipinon duren sajuring jonggo mangulan-ngulan payudara cengkir gading piningit. Bangkeane hanawon kemit pupunya hamong kang gangsir tungkaing bunder lir jinangka. Penganten putri sampun dumugi unggahan kang tinuju inggih sasana pinajang. Mapan wonten ing samadyaning kursi gading inggih kursi kencana. Saperlu hang rantu rawuhipun penganten kakung ingkang dereng prapta. Kinapit dening putri Domas ingkang indah Sulistyawarni wonten ing astanira sampun amobong wujuding Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru inggih ingkang winastan Sekar Mayang utawi kembar mayang. Penganten putri mangkono kawis tinggal ayem tentrem marem. Kinapit dening rama lan ibu nenggih panjenenganipun Bapak Sudarasana Ibu Sri Astuti minangka pepundhenipun ingkang tansah hanggula wentah wiwit kalaning bocah ewadene ing titi kalangganika penganten putri sampun ngancik dewasa ingkang ing sekedhap malih badhe anindakaken dedaupan. Sagung para rawuh mangkono mijiling penganten putri sampun kadendhaken. Penganten sampun wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang menika kasuwun kanthi danging kalih panjenengan para rawuh tansah paring puja puji santi dumateng penganten ing mangke mugia anggenyo hanindakaken dedaupan tansah pikantuk kawilujengan. Kali menika ampun bilih sampun siaga ing diri sawega ing gati sumangga wekdal katuraken dumateng panjenengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Mun sewu dumateng saking para rawuh sedaya. Mangke salaminipun penganten kapanggihan kasuwun kanthi saha panjenengan kersa jumeneng sawat ngadeg sawat. Alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah
عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك رأينا قد يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير ووالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حظك صافي المبرد وردنا يوم النشور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا حبيبي يا محمد مرحبا يا عروس الخافقين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسيني مرحبا يا مؤيد يا ممجد مرحبا يا إمام القبلتين مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسيني من رأى وجهك يا
مرحبا اللهم يسر لنا يا الله زيارة مكة مدينة ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلاة الله تغشى عدد حرير الصدور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي سلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد Alhamdulillah. Sepisan malih ngaturaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa pangging penganten ingkang dipun pratitisaken dening Eyang Sepuh minangka paranpara saha pujanganing penganten inggih juru jemu. Panjenenganipun Bapak Murlan sampun paripurna. Matur nugi dumateng kadang-kadang kula saking jamaah sholawat tadruh ingkang sampun handharaken pangging penganten. Bapak Ibu sahyaning para rawuh kakung putri ingkang saduhu dahat kinurmatan, sasampunipun penganten purna ing gadhi anggenipun panggih kalajengaken kadherekaken tumapaking tata adicara adat Widi Widono. Paripurna upacara bobot timbang kalajengaken tumapaking tata adicara tanem jero ingkang rama jumeneng wonten ing sangajengipun penganten kekalih asta katumpangaken wonten ing pamidanganing yung salajengipun kanthi hangucap bismillahirrahmanirrahim penganten kekalih kalanggaken wonten ing Gampara Sasana Edi inggih sasana pinajang nelakaken lamun ing titik kalanggar menika penganten kekalih sampun kawisuda minangka raja sedina dalasan Ratu Sedani.
Wisudan agung sampun paripurna tumuli katindakaken upacara kacar kucur. Kacar kucur tuna satak badhe sanak wong liya dadi sedulur makarya lancar rejekine tambah mancur. Kacar kucur minangka pasemoning penganten kakung nenggih Raka Bagus Abdul Wahid Fauzi. Minangka saka guruning kulawarga kedah tansah paring guna lan kaya dumateng penganten putri ananggih ingkang garwa Roro Ayu Ajeng Meliana Cahyanti. Mangkono hanggennya hamaringi wujuding bono kaya pikuleng pakarti sampun paripurna anggenipun hanyuntak boten wonten ingkang kacicir. Semanten ugi anggenipun nampi penganten putri tansah kebak ing pangati-ngati saha kebak ing panyuwunan dumateng Gusti Kang Murbeng dumadi. Ingkang salajengipun kakitunaken wonten ngarsa Rama dalasan ingkang ibu nenggih bejenenipun Bapa Sudarsono Ibu Sri Astuti. Mangkono anggennya hangintunaken wujuding bono kaya sampun paripurna penganten sampul wangsul tumuju papang sakawit inggih sasana pinajang. Tumuli rawuh minggah tumuju Sitinggil Binaturata nenggih putri Domas ingkang indah Sulistya ing warni ing astanira sampun angasta wujuding dahar buka jenar manca-warna. Dahar buka jenar manca-warna wus ngarani pinayungan songsong janur kuning minangka pepetaning pengayuman. Nelakaken lamun ta rejeki kang kaparingaken ing ari kalenggahan nika sanes rejeki kang sing laras saking angger-anggering tata krami. Menapa malih sing laras saking angger-anggering agami. Nanging rejeki kang kaparingaken ing ari kalenggahan nika inggih leres-leres rejeki peparingipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tartamtu sampun kebak ing barokah. Tanggaping sasmita penganten kekalih kumlawi astane sarwi amundhut wujuding dahar buga jenar manca-warna kalajengaken nindakaken dulang-dulangan ratelaken lamun to penganten kekalih ing titi kalanggan menika tansah sinisian tresna trinasnanan senajan mangke wonten ing bebrayan agung saestu tansah kathah mranggulani maneka bebaya inggih pepalanging gesang bebrayan. Alhamdulillahirabbil alamin, muji syukur ngarsa Gusti penganten kekeleh anggennya dahar sesarengan sampun paripurna tumuli kaaturan unjuk tirta wening ingkang awujud tirta degan muda inggih cengkir gading utawi kawastanan banyu degan. Tirta klapa muda katuraken penganten sarimbit mangkono kumlawi astane sesarengan angunjuk wujuding tirta wening tirta Perwitasari peparinge Gusti Kang Murbeng dumadi mugia saged hanyuceni suci lair lan batine jiwa kalawan ragane ing mangke anggen ambyur wonten ing bebrayan tansah pikantuk berkah Gusti Kang Murbeng dumadi dadosa putra putri pasangane ingkang bagya mulya wiwit bumi loka ngantos ing belah. Ngunjuk sesarungan purna ing gati anengeri lamun upacara krobongan sampun paripurna tumapak ing tata adicara ingkang salajengipun inggih kepareng kalampahan upacara mapak pisan
Mangkono panjenenganipun Bapa Sudarsana dalasan Ibu Sri Astuti sampun jengkar saking palengganipun. Saperlu hamapak rawuhipun kadang besan Sutresna nggih panjenenganipun Bapa Mulyana Ibu Purwati utawi ingkang anyenyeluwi ingkang mijil saking lalatan Betak Kali Dawir Tulungagung. Mangkono kadang besan Sutresna sampun kapapak ingkang salajengipun sasampunipun anindakaken jawatasta minangka wujuding manunggaling pepundhen kekalih. Tumuli Rama dalasan Ibu sesarengan minggah tumuju panggung angapit putra kekalih saperlu paring donga pangestu. Sagung para rawuh. Sagung para rawuh kakung putri ingkang satuhu kinurmatan. Penganten kekalih sampun kawisuda minangka raja sedina ratus dalu. Ananging panjenenganipun tansah inget dumateng Rama dalasan ingkang Ibu inggih ingkang hangukir jiwa kalawan raga. Saha ingkang hangukir ingkang hangula wentah wiwit kalaning bocah nganti dewasa. Ingkang menika kepareng badhe hanindakaken sungkem utawi ngaras pada. Sigra jengkara saking palenggahan penganten sarimbit. Estune manas sumudya sumungkem wonten pepadaning ingkang Rama dalasan ingkang Ibu. Sigra tumungkul amari keloyaya kondhem ing bantala wadananing penganten kekalih. Ing estinindriya namung nyuwun dumateng rasaning Gusti Kang Maha Welas, tuwin ingkang Maha Asih. Nampi sungkem ingkang putra kekalih Rama dalasan Ibu sumedha teng waradaya tan bangkit sinayudan sakala hangelus-ngelus pamidanganira penganten. Winiwir-wiwir rikmane kanthi kebaing rasa sutresna asih. Semanten ugi putra kekalih sawasya nampi ingkang Rama dalasan ingkang Ibu sakala hangeles kekes kadyolonosan bebayune kembeng wadanane wijil waspa brol ingkang riwe kamarawayan. Inggih enget purwaning dumadi Rama ingkang hangukir jiwa kalawan raga minangka lantaraning tumuwuh wondene ingkang Ibu minangka papaning yoga brata salebeting nawa candra tasari saha ingkang hangula wentah wiwit kalaning bocah nganti dewasa. Mangkono paripurna hangenya ngaras padha wonten ngaras Rama Ibu Sudarsana. Tumuli ngaras padha wonten ngaras Rama Ibu Mulyana utawi ingkang anyuli kanthi atur. Duh Ibu, kula ingkang suwun Ibu. Saderengipun kula nyuwun duka ingkang agung. Lamun to ngantos ing titi kalenggan menika kula dereng saged caos piwales dumateng paduka sakloro. Ananging kanthi lumampahing wekdal ing titi kalenggan menika kula kedah nindakaken palakrama Ibu Rama. Saestu nyuwun duka saha nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan. Iya Nger, iya. Putraku sing bagus dhewe. Putraku sing ganteng dhewe. Ana ing rumangsaku kaya urung suwe to Le. Sliramu tak gendong. Tak indit rino kalawan wengi tak suwunake marang Gusti Kang Murbeng dumadi karepen dadi bocah sing ngerti.
pranyata ing titi kalanggan iki sliramu wis ngancik dewasa, wis wani nindakne palakrama rengkuh wanita sing dadi pilihan ing atimu yo nggih. Ora liwat Ibu Rama mung ndongaake jurung donga nyuwun marang Gusti muga-muga apa sing kok karepake enggal kasembada. Inggih Ibu gunging panuwun muga ndadosaken jimat kawula. Iya nggih ya. Pun Ibu paring piweling marang sliramu yo nggih. Iling-ilingen lamun ta wiwit dina iki apa sing dadi kewajibanmu wis saya akeh. Tanggung jawabmu yo saya gedhe yo nggih. Pangati-ngatimu tambah ana. Aja kok padhakake kalaning samono sliramu isih mudha. Durung duwe tanggungan apa-apa. Nanging wiwit dina iki sliramu wis beda karo wingi uni. Inggih Ibu, inggih Rama gunging panuwun. Aja lali manembahmu marang Gusti. Ibadahmu tambah ana. Salat 5 waktumu tansah lakonana ya le ya nggih. Syukur-syukur lamun to sliramu bisa nambahi salat sunat kaya dene. Salat sunat tahajud. Rawatib lan sapanunggalane kareben apa kegadhangamu enggal kasembadan. Inggih Ibu, inggih gunging panuwun. Kasiget ing ngacandra para rawuh. Sasampunipun paripurna ngaraspada wonten ngarsa Rama dalasan Ibu mangkono. Penganten kekalih kadhereken wangsul tumuju papan sakawit inggih sasana pinajang. Saperlu panjenenganipun kapundhut gambaripun sesarengan Rama dalasan ingkang Ibu. Paripurna putus sarengan Rama Ibu badhe sumusul putus sarengan sekalian bayangkarining pengantin inggih Putri Dumas saha satriya sakembaran. Ingkang ing titik kalenggan menika minangka Putri Dumas dipun sarinani kalian anak kula pun Nanda kalian Tasa. Remaja putri kalih hangapit pengantin sesaringan kalian satriya sakembaran utawi talang pati nenggih Ananda Nandu sekalian Ananda Awang. Matur nuwun setunggal bogo setunggal foto sampun katindakaken minangka juru foto menika saking kadang kula Ojin Project Fotografer sareng-sareng kalian kadang kula minangka juru tata rias ingkang sampun kondang kaloka nenggih Ratna Mustika ingkang mapan wonten ing Kecamatan Desa lan Kecamatan Ngantru Kabupaten Tulungagung. Bapak Ibu sayaning para rawuh alhamdulillah anggenipun putus sarengan sawetawis sampun paripurna. Para kawuningan bilih kala wau kula pikantuk pesenan saking simbah kula nggih. Wonten Mbah Sumijah nggih. Ingkang kala wau paring dawuh bilih sakcekapipun upacara panggih pengantin badhe nindakaken upacara uyek-uyek ranti. Kanthi menika sumangga Mbah Sumijah sekalian simbah Mutini nggih kepareng wekdal kula aturaken dumateng panjenengan nindakaken upacara uyek-uyek ranti. Ewadene kados pundi wujudipun saha lampahipun upacara uyek-uyek ranti monggo kita pirsani sesarengan awit upacara uyek-uyek ranti menika mboten saben papan wonten nggih, mboten saben papan dipun wontenaken lan saged. Kula piyambak menika nggih taksih badhe nyemak upacara uyek-uyek ranti kaya ngapa, monggo menika Mbah Sumijah kanthi yuswa ingkang mbok bilih sampun samanten kathahipun panjenenganipun taksih semangat nggih. Taksih semangat badhe nindakaken pakaryan utawi jejiban agung
Ya minangka panjenenganipun menika ndudak duduh budaya Jawi. Awit budaya Jawi menika boten namung ingkang sampun menapa nggih kalampah kala wau saperangan ning ugi wonten ingkang kasebat uyek-uyek ranti. Wonten mriku ugi wonten wujudipun pisang raja setangkep nggih. Wonten wos jene ugi ingkang dipun buntel menika menapa Mas? Mas niki kula nyuwun mike setunggal malih saged nggih. Nggih, Mas. Ya nyuwun mike kagem bae menika nggih. Ya sabar nggih Mbah nggih, tasih dipun pundhutaken nggih. Cik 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 cik. Cik cik. Monggo Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika kula nyuwun sewu nggih sedaya tamu undangan tapi sing boten diundang. Kula nyuwunaken badhe uyek-uyek ranti lagi boleh to? Nggih Mbah, monggo, monggo. Nah, kalau ngeten mengke enten selayane utawi enten mugi-mugi mboten enten lho nggih. Mugi-mugi mboten diguyu lho nggih. Nggih kedah dipun gujeng Mbah mangke Mbah. Nggih, monggo. Mbah miki lagi dipun pepetaken Mbah, kersane genah mangke. Oh, ngeten. Nggih. Ndi Mbak? Mbak mengke endi kene? Pun kula nyuwun sewu badhe uyek-uyek ranti nggih. Nggih. Ngoten niku. Mbah anggenipun jumeneng kalian dangkluk nggih. Nggih niku kalian dangkluk napa mergo bungkuk Mbah? Nggih. Muga-muga saged niru kados Mbah yuswane panjang ketingalipun ngaten nggih. Nggih, Pak. Nggih, amin. Mbah. Ngatos-ngatos nggih Mbah nggih, sampun keseso mboten isah keseso taksih wonten wekdal monggo. Mak, sampean pun. Wah, iki badhe uyek-uyek ranti. Niki sekare. Sampean setunggal, kula setunggal nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Puteli, Mak. Ya, Mak, uyek-uyek ranti iki gedange diputeli. Mengko upama ndek anak, muga-muga ndang ndek anak. Amin. Duwe anak, muga-muga sing bagus lek lanang. Nggih, Mbah. Wedok sing ayu kaya mboke. Kaya mboke nggih. Bapake jelas bagus niki nggih. Sampeyan wedok. Nggih. Wedok bener, Mak. Kula lanang. Lanang nggih, Mbah Putrikangan. Wedok, lanang, wedok. Ngono pancen nggih. Wonten donya menika wontenipun namung kalih nggih Bapak Ibu nggih. Lah niku sampun dados kersaning Gusti. Nggih. Wonten lanang, wonten wedok, wonten abang, wonten ireng, nggih. Wonten ayu, wonten mboten ayu. Nggih. Nggih, Mbah. Niki sampeyan niku. Mbah, pisan malih Mbah mikir rada dipepet nih nggih Mbah. Ngoten kersane sami pirsa lan midanget menapa ingkang dawuh panjenengan dawuhaken ngoten nggih. Nggih. Ya mati. Lu ndak iso, Mbak. Muni ngene bedene. Niki sama. Niki napa wonten sinemone kang saged bantu mbae? Menawi wonten monggo saged lho nggih. Kalian sinau mboten menapa. Ini sampean kene tangane beber loro. Ya, Mas manten dipun midhangetaken nggih beber ngeten lho Mas nggih. Ya, kedah dibeber terus ditumpuk ngaten niki. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ku ya keranti neng bebek pinggir kali nutuli parisa uli jerontang jeranteng neng kaki nyolong gunting guntinge mbok pandheani rono payung abang junduk junduk mentul Cunduk omola inten gedang kepok milih santan dititwit Kembangnya apa? Ayo. Kembangnya apa? Kembang apa Mbak Ibu? Kembang kantil. Kembang kantil. Dari tet lobane gajah belang ali-ali kematian dititwit yo. Dititwit kembangnya apa? Ngono. Dinan presani pisang mawon dipijeti kados ngoten lah. Ngoten nek masih bapake ibuke gerah ora dipijeti ya. Pun sampean ngubungne sama suka-sukane. Sama butuh ambil iki lho lah. Alhamdulillah. Mbok menawa menika sampun wancine dum-duman pisang ha nggih. Sakniki padha nyadong rejeki sedaya mangke sing bagian pisang mesti jelas bagian rezeki. Paling boten rezekine bisa nggih. Nggih. Sing anu sampeyan. Nah, aja diuncal-uncale mak, anu ngesno mak. Mbah niki mengke MC-ne nggih dibagi napa mboten, Mbah? Coban. Nggih MC-ne nggih dibagi gedang napa mboten? Nggih, kula malah kathah nggenipun maringi niki, ketingalipun mengke kula dum-dumne malih ngoten. Matur suwun nggih, Mbah. Nggih, Mbah Sumijang. Kula ingkang radimut wau dititwit kembange apa ngono. Kembang napa Mas Manten? Kembang kantil. Ya, lek kembang kantil ki ya kembang kantil. Yen awan napa nika? Lah lek bengi terus alah ngoten niku panjenengan ki kok ya iso-iso. Ngoten nggih Mbak Ibu nggih. Oh nggih. Lah dititwit kembang apa Mbak Manten Putri? Mbak Manten Putri rada bingung niki wau. Nggih. Ya turu kapan ngentel karo ya kowe. Lah. Gitu awan. Dadi manten nek awan turu bengine ya turu ngoten. Ning nek turu ya ora dhewe-dhewe lho Mbak Manten nggih. Kedah bareng-bareng ngoten nggih. Terus pundi anggenipun ngedum pisang sampun cekap, sampun telas. Nah, mbok menawa gedange namung setangkep niki tamune sakmu wonten kathah niki wonten 2000 piantun lho Mbak Ibu. Mbah niki gedange mbok menawa mboten cekap. Lah niki dhewe ngene kok basa-basa pasti kula tumbas. Oh nggih, nggih. Niki guyon lho Mbah nggih. Guyon ingkang baken menika minangka pralambang uyek-uyek ranti menika menawi kula mastani mbok menawa ya napa nggih nguyek-nguyek piranti kang bagus, kang apik awit menapa ancas utawi tujuane dados manten menika mesti sing apik-apik. Menika kala dipun sebataken lanang, wedok, lanang, wedok. Menika cewek cowok menika mbok menawa meneh jaman sekarang kepengene dadi manten kuwi Rama Ibu ya ndang momong putu ngoten nggih. Cowok ya cewek panyuwunipun ngaten to kakung utawi putri. Kakung putri menika sami mawon ingkang baku anggenipun didik lan gula wetah nggih. Berasi kuning kali niki mugi-mugi kersane ndang kagungan anak wedok. Amin, amin ngoten Mas Manten Mbak Manda. Niki donga ingkang sae lho, nggih. Nggih, badhe kaya napa carane utawi carane nggih. Ngaten menika tiyang sepuh rumiyin menika kados makaten anggenipun napa nggih gemeni adicara. Ning tujuane mboten liya menika tujuan sae. Mantene ayem tentrem, Rama lan ibune nggih ayem, mangke kagungan putra, kakung putri, soleh, solehkah ngaten nggih. Amin ngaten nggih. Inggih sepisan malih matur suwun. Lajeng ingkang nuwun sewu Mbah niki Mbah Muji, Mbah Sumijah, nuwun pirsa. Niki ingkang pisang setunggale menika mboten didum menika. Niki sopane sampean.
Mboten ingkang menika lho ingkang. Nggih. Oh. Nggih, Pak. Nah niki kula kan nggih kersane tambah ngerti apa niku bagiane dukune apa bagiane MC-ne ngono lho. Apa khusus mengke di parine manteni ngono lho. Lah lek didumne niki kan dudune panjenengan to. Iki tasik bagian gedang niki malah dibunteli Mas nika. Mengke praya alhamdulillah tambah rezekine nggih. Rodok dawa titik mboten napa-napa nggih Bapak Ibu nggih. Awit ngaten niku nggih seserepan kangge kula mliginipun lan panjenengan. Awit jarang-jarang wonten adicara ngaten iki. Kula kadang menawi wonten iki moro-moro mboten ngomong-ngomong utawa koordinasi dereng iki moro-moro ngedum gedang diuncal-uncale ngoten nggih wonten. Ning mboten dados napa awit siji desa mawa cara nggih Mbah pangertosipun mugi benten-benten. Dados matur nuwun Mbah Mbah Sumija. Kula niki dugi pundi-pundi lho Pak. Ngaten nggih. Walah nggih. Nggih mangke insyaallah kula tak nderek sowan kepengin sumerep jane Uyakur Kranti iki sejarahe kaya apa, tujuane sing sak tenane apa, saranane napa. Lah niki menawi mboten mbah-mbah ingkang sampun sepuh ngoten mesti mboten pono. Monggo Bu Mutini nggih, Bu Mutini dipun dum malih niku gedange. Mantene dibagi pareng ngoten niku nggih, Mbah. Mantene dibagi gedang. Tapi lek mantene putri gedange mboten gedang niku kok. Nyuwune. Nggih, Mbak. Mesem mawon iki. Mesem rodok gelo kalian kula, padahal kula jak guyon niki. Nggih, mboten menapa. Ning sedaya menika wangsul malih tujuanipun insyaallah sae. Gedang mawon dipacaki nggih, napa malih manten nek macaki wiwit kala wau dalu. Kepara wiwit kala wingi dipacaki. Mantene dipacaki ngangge kertas emas ben ketok gumebyar. Mantene nggih ngaten. Dipacaki ben ketok ayu tambah ayu senajan to wis ayu. Ben tambah bagus senajan to sampun bagus. Awit tambah menawi tambah sae menika insyaallah berkah ngoten nggih. Nggih. Nggih, monggo Ibu dipun dum malih. Pundi kala wae ingkang dereng antuk pisang. Niki pisange pisang raja nggih. Ing pangajap mugi-mugi penganten kekalih mangke kados dene raja. Nyapa Mas Pak Bengung iki? Nggih. Raja ki mesti saged ngayomi saha napa Bu? Jenengan tak kira lek arep dinerusne bareng ngayemi ngayani. Ngoten nggih. Raja niku ngayomi murid-muridnya Pak. Ngoten nggih Mbak Ibu, nggih. Penak lek nyambut gawe. Ngaten nggih, penak lek nyambut gawe. Turah-turah nggih Mbah nggih. Saged damel tumbas sawah ngoten nggih. Kalih lemah, damel bangun omah ngoten nggih. Ugi damel tindak Mekah Madinah ngoten nggih. Ning kula titip Mas Manten aja kesusu gawe macung lurah. Ya Mas ya nggih. Macung lurah iki biasane ragat akeh ning urung tentu dadi ngoten lho nggih. Nggih. Terus pundi monggo taksih kula tak anu nggih. Tak nembang sedikit mawon nggih. Oh ngoten. Tak nyanyi sedikit. Nggih. Anu nggih Mbak, niki kula saestu pangapunten ingkang agung kula caos wekdal sekedhik nggih damel lembang nek saged dipun cepetaken anggenipun nembang lajeng paripurna ngaten nggih Mbah nggih wekdalipun ngedum nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki namung anu lho Bu nggih, namung ngaruh-ngaruh jenengan niku wong aja kok ndak dikarung, kepene ndaro. Niki namung bagekne jenengan niku mugi-mugi angsale lampah sakit sae nggih. Amin. Sakit sae nggih. Tapi elek mesti guyu. Nggih, monggo Mbah, tembange monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sekalian, semua putra putri sekalian, ku harap semua menyaksikan
kemanten yang telah dijalankan. Ku berjanji takkan berbakti, pesan ibuku junjunglah tinggi, jiwa ragaku serahkan, karena ibu tanda pengorbanan. Pisan kasih Pak. Jatuh pun kalau sampun kalau anu caos wekdal wates setunggal tembang awet wekdalipun ngedum. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai teman, aku janji kepadamu, hidup berjuang mati bersama, jauh di tengah lautan biru. Cuita bila kita bersatu padu, matahari sedang mulai terbenam, sedangkan dunia berganti malam. Sayup-sayup terdengar suara adzan, memujikan yang maha agungnya Tuhan. Dayung perahu bersama serta adikku pergi plesir di tengah lautan biru. Mondar mandir tak ada tujuan tentu, hanya perahu terus mendayung maju. Terang bulan sinarnya terus menerus. Saya pikirkan aku merasa senang. Dalam perahu senangnya bukan kepalang, hingga sampai aku tidak ingin pulang. Aduh, iki sampun nggih Mbah nggih matur nuwun mangke nembang malih nggih niki wektale dipun jo nggih matur suwun. Monggo Mbah mandhap malih mandhap nggih monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu sebesana nggih Bapak Ibu, niki tamune kuwatah ning suwantene kok namung kados kirang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Qala rabbis rohli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bilisani yafqahu qouli. Amma ba'du. Mugi-mugi kanugrahan kawilujengan kabagas kwarasan tansah kajiwa kasarira sesarengan panjenengan sedaya dalasan kula warga mewah waraden sagung dumadi. Nuwun kawula nuwun dumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Mliginipun dumateng para pepunden, para bini sepuh sesepuh, dalasan para aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabekten. Dumateng sagunging para alim, para ulama, para bapak kyai, ibu nyai, sumarambah dumateng sagung para santri ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi ingkang satuhu kula bekteni. Dumateng para pangemban-pangembating praja satriya satriyaning nagari ingkang minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu sinudarsana. Dumateng keluarga agung pangombyonging penganten kakung, keluarga saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyana Mijil saking laladan Betak Kalidawir ingkang minulya. Ingkang kula dereki panjenenganipun Bapak Sudarsana dalasan Ibu Sagutrah keluarga ingkang satuhu bagya mulya.
Boten kata lumpen pengantin sarimbit mugi-mugi tansah binerkan dening Gusti. Surma sumarambah dumateng sagung para rawuh kakung Sumanapa Tri ingkang satuhu kinasih. Sasampunipun tata adicara panggih pengantin paripurna kepareng. Kula hangaturaken lumampahing tata adicara pasrah tuwin panampi. Perlu kawuningan upacara pasrah panampi ing mangke ingkang badhe lumampah nenggih sepisan pambuka kalajengaken waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ewadene ingkang salajengipun tanggap wacana pasrah tuwin panampi ingkang ing mangke badhe kampung kasih pamuji donga. Bapak Ibu sayaning para rawuh, sumangga tata adicara menika kita buka sareng kanthi waosan laumul kitab sesarengan ing pangajap mugi-mugi tata adicara kalanggan menika tansah pinaringan kelancaran. Liridhoillah wa bisafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iya kan. Sasampunipun tinarbu rengkaning adicara kepareng tumapaking adicara ingkang salajengipun inggih wedharing waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang menika badhe kasarira dening panjenenganipun Bapak Edi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab min turabin summa idza antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin
يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil falah wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wassalah. Amma ba'du fala haula wala quwwata illa billah. Hadratul muhtaramin, para bapak alim ulama, para bapak ingkang kula takzimaken, dumateng para bapak-bapak bini sepuh, aji sepuh ingkang tuhu kehormatan, ugi dumateng sahibul hajah ingkang menika panjenenganipun Bapak Sudarsono Darsan Ibu Sri Astuti ingkang berbahagia, ugi dumateng Raja dan Ratu Sehari, ugi sedaya pangbatin negari, dumateng para bapak-bapak ugi sedaya pelayan ingkang minulya, dumateng sedaya pangombyong pengiring kemanten kakung saking tlatah Bedak Kalidawir ingkang kula mulyakaken. Pertama-tama sumangga sedaya kula dherekaken sareng-sareng memanjatkan rasa puji syukur wonten asripun Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillah wa syukrulillah. Dene menapa kula pan sedaya tansah pinaringan nikmat rahmat taufik hidayahipun sehingga wonten ing siang punika utawi enjing setengah siang punika kita sami saged sareng-sareng mangang bagyo dawuhipun kaki kemanten saking kemanten inggih menika dawuhipun Mas Ahmad Wahid nggih Abdul Wahid nggih ngawur nggih Mas Abdul Wahid Fauzi pikantuk Mbak Ajeng Mili ngawur nggih Ajeng Mili nggih awan-awan kok bodo ngantuk Ajeng Meliana nggih Ajeng Meliana Cahyati ya, Ajeng Mili. Aslinya Ajeng Mili tenan niku. Mugi-mugi atas pepanggihan kula sedaya wonten majelis menika estu dipundhaken amal hasanah ingkang manfaat maslahah fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin amin. Allahumma amin. Kaping kalih selawat salam salawatullah salamuhu muga tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah ingkang tansah harapan syafaatipun wiwit wonten ing amdal semejang wonten ing yaumul qiyamah. Biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Para bapak, para ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah. Niki wau kula gemeter nggih. Lek nyebut niki wau kok Gus Ipul. Nggih niki treya lek asmane padha. Asmane padha ning Gus Ipul sing calon gubernur mbiyen nggih, sing nyalon gubernur riyen. Niki Gus Ipul Bedak. Mila mengke krana ya kegedhen sebutan. Niku senes kaprai niku kula niku lek diceluk Gus niku ora mathuke. Mila mengke mbok menawi angin kula matur kathah kirangi niku ya panjenengan kula niku ora Gus nggih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Para rawuh ingkang mulya
pilih kawula ing mriki sepindah sak perlu nderekaken kaki kemanten suami kemanten ingkang berkoturaken pertama anggen kula melampah saking tatah bedak Kalidawir ngantos dumugi desa Tawing Gondang mriki tansah pirengan kariharian. Pak tansah pirengan kariharjan mboten wonten setunggal rupita menapa. Mugi-mugi pitulungipun Allah Subhanahu wa taala menika saged langsung anggen sembenjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, saking pundi? Sambido plang. Betak, oh betak, betak ya adang nggih. Betak Kalidawir nggih. Oh betak le betak beda nggih. Ya wis. Engko, salame sing bater nggih. Sampun kesel. Tak dongakne. Sing lara kesel ilang. Kesele nggih. Sing lara mumet ilang. Mumet nian. Nggih. Luwe. Ya Allah. Sing lara untu ilang. Nggih. Ampun nyawang kula. Sing lara mripat ilang. Omah nyawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadari azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'd. Hadratul kiram dumateng para alim, para ulama, para bapak kiai, ibu nyai ingkang tansah kula takdimaken, para bini sepuh, haji sepuh, para sesepuh ingkang tansah kinurmatan, wabil khusus dumateng panjenenganipun Syahibul Bait, Syahibul Hajah, panjenenganipun Bapak Sudarsono sekalian sekeluarga ingkang kula hormati, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Mulyono pisan nggih, dalah ibu ingkang kula hormati lan sedaya penderek pinanganten kakung saking bedak Kalidawir Tulungagung ingkang kula hormati lan ugi dumateng mantene sarane pinanganten berbahagia ingkang pinanganten sekalian ingkang berbahagia hadirin hadirat rahimakumullah. Sadèrèngipun sumangga langkung rumiyin kula dalam sami sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dina menapa kula dalah panjenengan sami kalih Allah ngantos ing menika wekdal ngantos ing menika majelis taksih dipun takdiraken saged sareng-sareng makempal silaturahim kanthi pinaringan nikmat sehat, nikmat iman Islam, nikmat kawilujengan. Mugi-mugi silaturahim kula panjenengan menika kalih Allah dipun dadosaken silaturahim ingkang manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun shalawat salam tasah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Para rawuh sami menika salajengipun kula minangka sesulih hatur saking panjenenganipun Bapak Sudarsono sekalian keluarga. Saperlu nampi pasrah saking keluarga Bapak Mulyono lan sedaya penderek pinanganten kakung saking bedak ing mriki sadèrèngipun kala wau sampun kintun salam taklim dateng keluarga mriki kula wangsuli alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kala wau atas pasrah saking penyanipun Bapak Mulyono lumantar dawuh saking sesulihipun masyarakat dumateng putranipun ingkang asma Abdul Wahid Fauzi dipun pasrahaken dumateng Nak Meli, dipun pasrahaken dumateng Pak Sudarsono sekeluarga, dipun pasrahaken dhateng warga masyarakat mriki. Nggih mriki kula tampi kanthi ikhlasipun penggalih kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mugi-mugi Nak Abdul Wahid Fauzi kalian Nak Ajeng Meliana Cahyati anggenipun bangun balisma tansah dipun paring keluargane tentrem ayem, rizkine barokah, tetepe iman Islam, jejeg mantep keluarganipun, paringi putra ingkang soleh,
putra ingkang solihah, putra ingkang kathah. Ayo mandek to Bu. Amin Ibu anter malahan. Nen mantene ndek enek, mumpung mantene ndek enek digetne nggih. Putra ingkang kathah. Putra ingkang kathah. Nah, tak sampai tak serak nih ben genah. Nggih muga-muga putrane kathah ngoten nggih. Nggih jenengan nggih ngoten sing kagungan sintas mantu ndadungake putrane akeh nggih. Ora usah wedi masalah panganan akeh nggih. Hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa li ashabi ajmain. Tsumma ila hadrati sahibul bait, sahibul hajah wa ila hadrati Pak Mulyono. Wa ila hadrati Arusyain wa ila hadrati man hadara fi hadzal majlis sa'udillah lahumul fatihah. Ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'amin, hamdan yafin, amahu kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'alad darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma alif baina ma kamrata baina sayyidina Adam wa Hawa wa alif baina ma kamrata baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha wa alif baina ma kamrata baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal Khadijah al Kubra wa alif baina ma kamrata baina sayyidina Ali al Murtada wa Fatimah az-Zahra bilutfika wujudika innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jama' baina ma bil afiyah wa salamah fid dunya wal akhirah. Allahumma barik lahumma fi nikahihima wa rizqihima wa dzurriyyatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, ini sambil menemani dahar dari panjenengan semuanya ya, dikasih lagu tembang spesial bersama DMA Music. Remang-remang cahaya di selarang cemara, gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Kau yang ku puja, puja.
didukung dengan oleh MC Audio. Di mapan wonten di dalam jenipun Bapak Sudarsono Ibu Sri Astuti. Sungguh aku terhina saat kau palingkan muka tanpa turut jembatan. Kau tinggal begitu saja, sakitnya hatiku terluka, jiwaku remang-remang cahaya bisa rantai cemara. Gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Oke, satu tembang yang cukup lawas ya, ada cinta dan dilema. Ya, kembali kita ke satu tembang ya spesial bareng DNA Musik yang tembang yang terbaru. Iya, lagu berikutnya masih bersama DMA Musik. Sayangku sing ayu dhewe, Asik. Purun nopo bakal tak usahake, ibarate saisi bumi nggo kowe. Sing tenang ojo kuwatir, sayangku neng kowe ra bisa disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Bungahku nembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangisku. Orang bakal cukup lautan mangsi,
bisa disetir, ora bakal luntur, ora bakal buntir. Bungaku nembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Orang bakal cukup lautan mangsi, mungkin indah ayuku koyo widodari, mungkin iso ante ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku. Orang bakal cukup lautan mangsi, mungkin indah ayumu koyo widodari, mungkin iso ante ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku, mungkin iso ante ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku. Enje, dua tembang sudah saya hadirkan ya Bapak betul. nge. Dua tembang sudah dilantunkan Iya. kakak Bapak Ibu. Dikasih kembali. Ayo masih bersama DMA Musik. Ini Mbak Rismia. Dan barengan ugi alhamdulillah menika anggenipun Lukar Busana pengantin ugi sampun paripurna kanthi menika semonggo dumateng Bapak Ibu ingkang kala wau kula sebat asmanipun enggal-enggal tumuju sasana. Murid jagat bareng kawan si reki sayang natah bunga ngrenggo tresno yamping sliramu eman kenyang manis seso piaku. Suci kang Gusti Mali, yawi, yawi cita
saja godong mas aku kening janji suci kan Gusti nali yawi tapi separing ati sayang bangsa sandingan kan kadyo mimini tuno setingkat tresna ujanku sayang angke tangan bang bisa kasendatan aku jadi kesekian sudah dikasih satu tebang lagu. Cukupkan foto keluarga dulu ya. Jadi foto dulu, nanti setelah foto bisa pulang bareng-bareng gitu. Terima kasih matur nuwun sagung para tamu undangan ewadene ingkang sampun ngersakaken kondun nggih. Awit menyadari semua itu memang waktunya bagi dan mungkin ada tanggung jawab lain. Saking bejenipun Bapak Sudarsono lumantar kula namung ngaturaken agunging panuwun rawuh panjenengan nggih. Mugi-mugi rawuh panjenengan bekto berkah pangestu lan mbok bilih ngersakaken kundur panjenenganipun namung saged nderekaken sugeng tindak saha sugeng kundur. Mugi-mugi tidak kundur panjenengan tansah manggih rahayu widodo kalih saking samudayaning rubito. Amin ya robbal Amin ya robbal alamin. Mbak Resmia monggo dilanjutkan. Dilanjut kembali begitu. Menawi wonten ingkang ngersakaken pisubang lagu monggo nggih. Ya mungkin dari Bapak Ibu Mas Mbak yang berkenan gabungan bareng DMA Musik juga dipersilahkan sekali monggo. Iya, yang pengen gabungan, pengen duet karo si bawang sekali. merah ya. Bawang merah lah. Duet parang solo juga boleh sekali. Rame-rame juga bisa ya rame-rame. Satu grup juga boleh. Tidak lupa saya ucapkan selamat menempuh hidup baru dan juga berbahagia untuk kedua mempelai. Amin. Semoga Ya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah juga barokah. Amin, amin, amin. Tentunya Ya Rabbal semoga cepat dikaruniai momongan yang soleh juga soleha. Begitu ya Mbak ya, Mas. Mas manten, Mbak manten, pengennya ndang diparingi putra ya Mas ya. Amin. Ya, disambung satu lagu, setelah itu nanti manten bisa dibedol ke gapuro depan untuk memberikan penghormatan bagi tamu undangan yang ingin mengendaki pulang ya. Mohon maaf bagi Bapak Ibu yang masih duduk untuk sabar lebih dahulu ya. Tadi kan dimohon foto dari beliau Bapak Kepala Desa Taweng Bapak Nanang bersama perangkatnya dan juga mohon berkenan untuk nyanyi. Dawe Pak Sudarsono pokoknya Pak Lurah suarane poenak ngoten nggih. Inje, nanti juga dipersilakan sekali monggo. Ya tentunya masih bersama di MA Musik yang didukung oleh AC Audio. Yang siang hari ini di kediaman Bapak Sudarsono selalu berikan hiburan bagi Bapak Ibu hadirin semuanya. Kesayangan koyo ngopo rasane ati iki
nyanyi Rumin nggih. Monggo. Durung ono to Dik, durung ono gantine iki. Alhamdulillah gini kok sih Panggah tresno. Insya Allah Panggah dijogo. Oke, dua buah lagu dari DMA Musik. Sudah dikasih bareng-bareng DMA Musik begitu.